Lho nak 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 kandurane mama ya ojo dirusak ngene le. Bapak kok kok iso dijabuti ngene nak? Wong mama koyo ngene iki lho nyambung ambek sodo cek iso ngadeg wingi tak taweni kok iso dirusak ngene sih le. Apa bapak? Ah ora rek iki rek ta. Lho kenalak male mati ta le male gak urip. Ayo siang wis dhuwur iki lho ayo adus ayo. Momo. Mo. Gak nurun sapa bar bar awakmu iku. Wong ya turunanmu mbambamu gak ono sing purikan koyo awakmu. Jan heran ya aku. Entar tak wedhus ki tak untal ambek aku kok ya. Mbok lek nesu iku lho gak mari-mari. Heran iki. Tanduran iso langsung impoten koyo ngene, ket wingi aku sing naleni cek angele. Duh, akbar, akbar. Iki apa malian iki? Tali ini ya kok ngene. Kendung-kendung ini mau ambil akbar ditarik. Wah, malah rusak iki. Iki mangkel iku nang anak dhewe. Gak diamuk iku ya kok ngono. Wis buka. Kirane aku disapu. Nek, mama tak metu diluk ya, sampean gak usah metu oma. Ya, mama tak metu diluk, sampean gak usah dulen, gak usah nandi-nandi, meneng kamarae. Ya, le. Akbar, ganteng, anaknya mama. Mama metu diluk ya, nak, sampean teni oma ya. Salim. Salim. Assalamualaikum. Yang ini loh yang esnya. Iya, bawain sini yang. Iya. Tak taruh sini ya yang, aku mau bikin mie dulu. Iya sayang, makasih ya. Enak rek ngombe es. Seger. Loh. Yang sini yang. Apa sayang? Kok ada mutiaranya sih? Kan tadi aku udah bilang enggak pakai mutiara. Loh, padahal kita udah bilang aku ke bapaknya kalau enggak usah pakai mutiara. Mungkin bapaknya lupa, kasihan udah tua yang. Enggak mau makan aku. Kan bisa dibuang mutiaranya ini loh yang. Ini udah kecampur lah gimana sih? Yaudah kalau gak mau makan biar aku yang makan. Loh kok gitu kamu? Aku ini hamil muda, ngidam kok malah gitu. Terus mau apa sekarang? Ya beliin lagi lah yang gak pakai mutiara. Kamu bisa hargain aku gak? Aku belinya jauh loh. Masa cuma gara-gara mutiara kamu marah sama aku? Aku bolos kerja demi kamu. Gak pulang ke rumah demi kamu. Kurang apa aku sama kamu Susi? Yaudah kalau kamu kayak gini terus, terserah kamu lah. Iya, iya, maaf yang. Kalau kamu kayak gini terus, lama-lama aku muak sama kamu. Sebenarnya aku cuma pengen diperhatiin lebih sama kamu. Jangan marah sayang, jangan tinggalin aku ya. Iki apa ae kok terus iki? Mari lah apa wong wong iki kok teles kabeh. Assalamualaikum. Nah. Delok nama mama iki nggawa apa? Heh. Lihatna le. Apa sih, Ma? Delok entala. Lek gak gelem tak kena Hamsa lho. Nah. Delok entala. Tak hitung yo siji. Loro, tenan tak kena Hamsa. Yo iki Mas, sing tak kepingin iki Joe Stabilo. Walah, iki jenenge Joe Stabilo ah. Iya. Mangkane mama mang takon ijo Tosca, tapi sing ditokno kudu iki warnanya rodok biru. Wah. Betul iki aja kete. Yo iki Mas, Joe Stabilo kok ngene iki. Kira wong biyen ngarani yo, ijo-ijone sumbo, nggarai moto bidok cek padange.
Mancen mama iku terbaik. Mesti nuruti apa sing dikepingini Akbar. Iya. Kaya ayah. Ngoro itu janji-janji tok tapi gak ditepati. Om do ayah iku. Gak oleh ya mulute ngomong ngono. Iku ayah Akbar lho, dosa lho ya. Paling ayah ya sibuk. Ayo dicoba sik. Tuliki ya. Iya, Ma, ya iku. Mama le sing nyer pasar. Mulai lantai 1 sampai lantai 17. Ora lantai 3 wong pasar gedhe yo. Anggane kok dhuwur men. Wis sah betul lah, api anganteng ah. Wis mah. Wis pantes. Wo. Terbaik anyun mama. Wis ae ndang mandi, ndang mandi, ndang mandi. Ayo ayo wis sambuwe iki wis jam piro? Ayo ndang mandi. Wis mah. Sopare. Ya. Ya. Awak muta. Kon yo. Sik meneng tak jelasno. Jelasno apa maneh? Bayaranku gak metu lel. Gak metu teko ndi? Gak metu teko bol. He? Kon iku dadi wong lanang kok yo sing iso dicekel ki omonganmu enggak lek kon. Omongan kok kapas. Kok suka kapas? Yo ana wujude tapi gak berbobot. He. Kon lek nyemayani aku masuk gak kok tepati. Aku biasa gak kaget Kim, aku ero, yo. Jaba jerumu kok apa? Mulai teko kinemu, teko kinemu, teko kinemu, teko kinemu, kinemu. Aku apal. Ya watakmu kok apa aku apal, tapi lek anakmu kok semayani kok ngono gak kok tepati, nelongso. Salah lek wis gak duwe bapak. Dari arti aku mek kon bisa yo yo. Kon ono rogoe tapi genok rasane. Bagi dhe'e. Apa meneh bagi aku? Sepurane sing akeh aku ngomong kok ngene. Tingkahmu lo kaya apa mbok diperbaiki Kim Takim. Nanti arek. Arek di kamar. Arek nesu. Tapi nesuwe nang kon, guduk nang aku. Jaket sing dijaluk arek e sing kok semayani teko cangkemmu wis tak turuti. Sik tas ya aku tas mlebu omah sik 5 menit. Lah ya opo pancen bosku ya wis ngyakin nolek menit. Bos bosok, bosok, bosok. Kerjomu apa aku gak ero. Aku mek ndongakno kon mandar, rezeki lancar sehat selalu. Tapi koyo ngono kon kuliane nyemayani ae kon dadi wong lanang iku lho. Kapan-kapan, ngene lho, lek kate janjani anak ngene. Aku wis gak duwe. Ya, aku kate nang mantan bojoku. Le. Mbak, ngono, wis gak duwe. Dadi janjani ku enak kon gak. Kon nek nggo harapan, harapan palsu. Ya iku kon, Mustaqim. Mustaqim. Entoloi jan aku. Wis mari. Tak ndelok anakku sik aku. Kon toko-toko gayamu mamel kok kanibo. Mama iku omong-omongan mbek ayah. Lho anak ayah. Le, ayah minta maaf yo, gak iso ngajak jalan-jalan mbek numbasno jaket. Wis ngaliyo ya. Temenan le, ayah mosok ati goro. Ngaliyo ya, ngaliyo. Gak boleh gitu ke ayah. Mungkin ayah pas lagi ada masalah sama kerjaan nih. Sebenarnya kan wis ditumbasno jaket mbek mama. Wis mah, aku wis males mbek ayah. Tutupen lawange. Wis roto mek kurang siji iki. Aku njaluk nang Mbak Lela ah. Walah, ya apa Lela arek ibu tenan. Ya ngono iku anakmu Purian. Aku ya bingung kok kadang aku gak duwe lho turunan Purian kowe Akbar iku. Mbok niru sapa? Wong kadang iku lho mangan, lawone gak cocok wis purik, mecucu. Iku mau lek gak aku bergegas budal nang pasar ya apa? Sampai gak oleh jaket-jaket apa ijo-ijo apa iku jetletong ta ijo apa iku. Lah yo, aku ya gak niat ngoroi lel wong aku pengen nang Akbar ambil awakmu. Lek aku gak perlu kok senengno. Yo. Pas kena musibah ono ae. Wis ta lah kudu musibah iku. Kon kegeden karep, aku ero, aku apal mbek kon. Kon ket ben aku ngono kegeden karep, kon gak eling abien. Yo, pas kate rabi aku, kok yo yo o. Jare kon oleh warisan apa nih oleh warisan? Apa nih? He? Apa nih kon gak eling? Jeneng sakmono gedene sapa sing blonjo? Lek kudu jenate ibuku. Kayak wong loro. Ya, kok bahas yang bian-bian sih? Ya gak bahas yang bian-bian. Mas kawin kok dol.
ngene iki malah keungkit kabeh. Makane lain kali ku ojo dibaleni koyo ngene iki. Aku ku wegah nek sampe anakmu duwe pikiran elek nang kon. Wis melak aku duwe rezeki pancet kok tak ganteni gelangmu sing biyen iku. Wis mbok karo. Wis kon mulya ae saiki. Tak tua ya kon kon iku lapo sih wis tuwek kok. Kok sampean fisik ngene? Kon lho lapo motomu dikek ireng-ireng koyo ngono iku. Perawatan iki lho. Kok mata panda wis tuwek agan bola kon. Jawabku mana kon? Wis tek nang ngene kon wis. Iya ya kok. Wis kon kok ana mesam-mesam. Wis tak jalno. Jane wis tuwek kakan bola tek nang ngene sesuk. Mangkel ya wong gak pati waras, idiot ya wis jarno, wis kok ngono wis jarno maklumono ae. Wong ya iku apik asline atine wis jarno wis sampe ndang mule ya iki. Wis ndang mule. Wis aku tak balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tapi wong sumpek RT. Waalaikumsalam. Lataran RT ku apa? Jan ono ae tinggae ku lho. Ana perlu apa gendengane iku mau? Wis sampean kok sampe melok-melok, Mbak. Gak trimo aku mbek takim. Lho. Gak trimo lha apa meng kok gak ojo tosi ndek kono? Lha apa bali kucing? Ya aku saking sungkan ndek ngarepe sampean gak gelem golek rame. Walah. Lah anjene sampean, Pak, Pak get-geti ae. Takimku kondisi pas budret, pas sumpek. Wujudmu teko-teko kok marsupilami ngene iki. Lah aku perawatan mata, cegak mata panda, mbek ngilangi kerutan-kerutan di mata iku lho. Ya menisan po linta templekno di matamu loro karo. Ngawur. Jan ayang jane sampeyanku, sik aku takon serius genahe teng jauh opo nang omahku? Njaluk timun aku sampean duwe ya. Gawe opo? Gawe nutupi moto dadi cek padang. Ana lombok abang mbek Bang Bombay iku karo Anis. Pedes kabeh sampean mesti. Gak duwe aku timun, ya wis tak kira ono opo. Gak apa-apa sampean mbek kaki iku mau. Gak apa-apa. Biasa kan kuat aku iya kuatir jadi saya kemulia ya iya jangan pun kim ada Mbak Lela kalau Mbak Lela ya tak ngelepon pak untuk ngedewi kan